kedadiane wong desa rek. Ana wong ndak duwe maneh. Arep di situ digawa bapak. Ya gawe iki wae puh. Lemut. Iki aman. Nah. Arep digawa ndak dingai. Dingai ndek situ. Masa awak ngarep galating ya. Maile pas emak golek ya apa kayak mencari apa ini? Mencari tomat ketika nyambel. Wes sopain dan dicicik lah ya ol. Ntar ngarek lu. Mas panas ntar ngarek. Demak lah. Apa ngarek tang rebo ya? Rebo bunyi arek. Celaka. Siapa ngarek tang rebo ya, Cong? Kamu tuang ngarek tang rebo. Oh, buan ya. Nah, rokok rek. Suwun Gusti, aku ndak rokok 6 bulan Gusti. Aku saiki wong arep dilene rokok rek. Gesuk-gesuk kulkas kok odotno Gusti. Andu mana ada kulkas. Rokokan sih. Hubungan rokok iki. Tak kayak sih. Loncong. Banterangin. Loncong. Banterangin. Hei, siapa ngarek ya? Wah, rebo, yo buhe arek nih benen rek. Apa cak? Aku ngaret iki aku. Saiki dina Minggu dudu Rebo. Mendem hari kok. Melu ae. Iya bener le, setiap dina Minggu le. Tapi dia kan tang rebo le. Iya, saiki nyen Minggu. Sopo sama Rebo? Arek tang rebo le, arek tang rebo ya. Loh, apa iki sih? Saiki Minggu, makanya aku ngaret. Dina Minggu iku aku kerja. Bro ah. Ria bener dina Minggu le, tapi arek tang rebo le. Wah, Rebo mana? Minggu. Tang rebo. Oh, Rebo tok. Saiki Minggu, bro ah. Cong, kok menurut kakek tak oleh ngarek cong. Aduh. Mikir, kok ngarah? Mikir. Hei, mana nano iki cuketku iki. Ngawur emang lho. Aku sing ngemes. Arya tang rebo cong, bilang ora oleh rebo cong. Minggu Rebo. Mundur. Wewo ayo ngawur. Ora tang rebo cong, tang rebo dina rebo entar ada. Ini satu ngomong tepat mah kene ora Minggu. Iki cuketku. Parpur. Aduh, jelas. Kok ono buah rumah karen. Ayo, mundur. Iki aku Wah, tang rebo ya. Marah, nyari mau karena melolor ya. udah sabar ya. Ini takjil deh. Rame-rame. Apa kok rame-rame nang Tegal? Woi. Apa cak? Apa balik? Rentang rebar ya. Minggu ngaret. Barbur. Bocok. Anu di ronan. Anu kok ndak iso duronan. Ya aku sing ngomong. Sopo ngon ngarit? Hah? Apa pak? Rentang rebar pak. Tangobuan ya, are lo anak situng ese posang re nyare. Bisa lo rebon punya. Siapa sih durung posoan iki sama poso. Bisa rebon punya lo, Cong. Ndak wis. Oh iya. Siapa ngebalaman di harapan kakek? Jelang kok area tang Tegal. Oh kakek ro. Belinya kau, tapi makan dua deh. Hei. Ngomong apa itu orang? Oh katanya dia ini Tegalnya dia. Terus, apakah kamu percaya? Nggak percaya lah. Ah, masa? Iya. Saya juga. Saya kan menurut kamu. Oh iya, saya ngarit aja. Oh, ngarit. Ya. Iya. Dihabisin atau dientekkan iki mana? Enggak usah bahas orang itu ya. Ya. Udahlah, tidur dulu lah nyantai sama abang-abang. Apa mak tedungan reng dua reda mama tak percaya mun di area tang Tegal. Area tang Rebo. Kok ngarit rebon ri? Mun tak percaya ya tang KTP ra. Ngocong. Oh iya KTP, Cong.
KTP ya. Apa iki? KTP nono kasih adik rebor ya. Iya. Yo. Udah lama percaya. Iya, Cak. Padha iki wong sing Tegal, Cak. Hah? Ndak ro, aku ngetebur sampean wis. Ayo ngono. Nah, yo. Iki goreng. Iya. Lek, KTP ini, Lek. Hei, jaga gini. Mari apa ya bro? Ya deh. Mari apa ya bro? Kegiatan apa? Mari video Syuting Lumajang Gokil. Lumajang Gokil. Iki aku njaluk peran anyar. Ini Karena peran anyar iki arek Duro asli, Madura asli. Iki lho, arek Bung album. jempo. Gak iso Jawa blas. Ojo lali. Like, Tep. Efek. subscribe, Ya, ngono iku wae wis. komen, Komen, share. share. Wis. Terima kasih. Tolong.